ke para prayoga minggah sowan pamerintahan Suralaya. Bakune ngrembug mung ana loro, ngaku janjane apa? Apa pilih kewirangan merga dioyak dening wong cilik. Wah, wis. Aku kok krasa ngono to. Tek leke ramen yen kabeh mau kebukti bener. Bisa kinarya palupi aja dobah kapener dadi wong dhuwur kuasane banjur semenang-menang nibak kewan menang. Ngidak nyekara marang wong cilik. Kamangka saben dinane bisa mukti wibawa merga dhuwit sumbangane wong cilik. Ana pawongan sing rada kendel wani biji malah digolekke perkara. Ora salah apa-apa dianggep dosa, mung merga keweden. Yen to wadine konangan banjur ora bisa nguras dhuwit negara. Biyen sing nggawa sapa saiki sing dilalekke sapa? Aja kok karo wong cilik sing genah kuwi ora tepung. Yen perlu kancane biyen sing ngewangi munggah, sing jaga keslametane, sing ngewangi rekasane wae dilalekke malah kepara digoleki lena apese. Ya mong wediku yen ana akeh setiaki sing turah wani. Yen to akeh sikandi sing wani mati. Wong kaya ngono kuwi gajeke pijer ditukne wong cilik sing wis muak, wis jeleh karo sanggit letekin pemerintahan dhuwur. Nggawa blarak didadekne gebuk, nggawa dami didadekne pecut. Nggawa alang-alang didadekne panah jemparing, nyandang sarwa abang tegese mung sarwa wani karo wani. Bebasan sirahe metu sungu banteng merga wis gedhe wanine, wis gedhe nesune. Halah dalah. Mung kuwi mung kari ngenteni sak wanci-wanci pemerintahan sing rumangsa kuwasa nandang siksa saka para kawula. Anuting syariat